Garbise lagi bongkar pemirsa. Tak pilihno sing mateng wit tuh, sampai meletek-meletek wangi. Duh. Mateng wit gadhe ngimbu, aja kuwatir. Duh. Wangi meletek-meletek. Oh, istimewa ndak. Tak pilihno sing mateng wit tok. Oh. Sing ijo-ijo dibongkar. Mateng wit, pemirsa. Tenang ae, tak pilihno mateng wit tok. Masuk iki to. Mateng wit oke. Ready mateng wit garbis. Langsung ke rumah. Mateng nduk sawah, gak ada gimbu.